Shalom para sedherek ingkang kinasih. Pepanggihan malih ing renungan padinan GKJ Purwantara dinten Rebo Kliwon 19 Mei 2021. Ingkang keserat dening Pendeta Yahya Tirta Prawito lan kawaos dening Kulonia Pepandan Purwantara. Kanthi irah-irahan pepisahan kang dadekne kabungahan. Para sedherek ingkang kinasih, semoga kita maos Injilipun Gusti saking Injil Yohanes 16 ayat 16 dumugi kawan likur. Injil Yohanes 16 ayat 16 dumugi kawan likur. Saking LAI Basa Jawa tahun 1999. Ingkang mekaten suraosipun. Kurang sedelo meneh kowe bakal ora ndeleng aku. Nanging ora suwe sakwise kuwi, kowe bakal ndeleng aku meneh. Para sekabate Gusti Yesus padha takon dinakon. Apa sing dikersakake panjenengane ngandika, sedelo meneh kowe bakal ora ndeleng aku. Karo meneh pangandikane, sebab aku sowan menyang ngarsane ramaku. Lan apa tegese pangandikane sedelo meneh? Aku padha ora ngerti apa sing dingandikake kuwi. Gusti Yesus pirsa yen para sekabat arep padha nyuwun pirsa marang panjenengani. Mulane banjur ngandika, aku kondo, sedelo meneh kowe bakal padha ora weruh aku. Lan sakwise kuwi ora suwe kowe bakal weruh aku meneh. Apa perkara kuwi sing lagi kok rembug? Kowe padha tak kandhani ing sak temene. Kowe padha tak kandhani ing sak temene. Kowe bakal padha nangis lan sesambat. Nanging jagat bakal bungah. Kowe bakal padha sedih. Nanging kasusahanmu bakal malih dadi kabungahan. Yen wong wadon nglarani arep nglairake anak, wong mau atine susah. Nanging samongso bayine wis lair, wong wadon mau bakal lali marang larane lan bakal bungah. Sebab bayine wis lair ing donya. Semono uga tumraping kowe. Saiki atimu susah, nanging aku bakal nemoni kowe meneh, atimu bakal bungah. Lan ora ana wong siji wae sing bisa ngrebut kabungahan kuwi saka ing atimu. Yen wis tekan semono, kowe bakal ora podo takon apa-apa meneh marang aku. Ngandelo, apa sing kok suwun marang Sang Rama atas jenengku, kowe bakal diparingake dening Sang Rama. Tekan seprene kowe durung tau nyuwun apa-apa atas saka jenengku. Tansah nyenyuwuna, kowe mesti bakal kaparingan, supaya kowe bisa bungah temenan. Mekaten Injilipun Gusti. Ingkang rahayu inggih menika saben tiyang ingkang midhangetaken sabdanipun Gusti lan nglampahi ing sauruting gesangipun. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, ana paribasan kang nggambarke uripe wong Jawa. Mangan ora mangan asal ngumpul. Nanging kanyatan sing ana, yen ngumpul nanging ora mangan, nalika wancine mangan, iya mesti padha bubar golek pangan dhewe-dhewe. Sanajan nang semake, wong ora bisa ngumpul saklawase karo sing disenengi. Ana wektu kanggo pisahan lan ngadoh. Anak kang disapeh ibune mesti rewel. Nanging nyapeh anak iku kudu dilakoni supaya bisa sinau mangan liyane susu. Anak mesti klayu nalika ditinggal lunga karo sing rumaket. Nanging iku ndadekne pasinaon ing uripe. Para sedherek ingkang kinasih, Gusti Yesus paring pangandika. Sedelo meneh bakal ninggalke para murid. Nanging iku kudu dilakoni.
sedih lan susahe nalika katinggal iku kaya dene wong wadon nglarani arep nglairake anak. Nanging sakabehe iku bakal ilang nalika bayine wis lair. Mangkono uga Gusti anggone ninggalke para murid iku supaya Sang Roh Suci bisa kautus lan nunggil karo para kang pracaya ing saklawase. Para murid sinau bangun patunggilan kalian Gusti kanthi tata cara anyar. Ora maneh tata cara lair, nanging patunggilan ing Sang Roh Suci. Patunggilan kanthi ngestokake dawuh lan piwulange Gusti. Kabungahan nalika ngudi patunggilan anyar iku linuwe lan ora bakal bisa karebut dening sapa wae. Awit kabungahan iku merentul saka ing ati. Apa wae kang kasuwun marang Gusti Allah atas asmane Gusti Yesus bakal kaparingake. Saben-saben kita ndedonga, patunggilan kalian Gusti iku kaanyarake. Mila sumangga bangun patunggilan anyar ing pandonga ing patunggilane Sang Roh Suci. Patunggilan kang santosa lan tansah ngawuhake kabungahan ing saklawase. Amin. Semoga kita ndedonga sesarengan. Duh Gusti, kepareng patunggilan ing Sang Roh Suci dados kabungahan gesang kawula. Ganteni kasusahan pepisahan kang kawula adepi sakmenika. Wonten ing Gusti kawula ndedonga. Amin. Mekaten renungan padinan ing dinten menika. Sugeng makaryo, sugeng nindakaken ayan ing dinten menika. Mugi Gusti tansah nganti kita. Amin.